Icul. Disumet ya Dik Tito. Nggih. Iki Iki Bubra, Pak. Bubra. Kadane Pak kali. Gua enak wis. Ada Nina. Ora sedeng ya Anbano. Malah reso kedep. Ada Mas Tito. Ada Basnu. Iya. Ya. Nonton apa? Lanjut dari ini ya. Ya. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wanci bengi nambahi kesengat iki opo janatine ngendi gojlung wong ayu sing tak anti-anti. Ada Turangga Ulung. Ada Basnu. Ada Mas Tito. Siap, ada Pak Vicky. Ada Mina Jaya. Ada semuanya. Ada kanca-kanca YouTuber semuanya. YouTuber, matur suwun. Ada Kak Kaye. Mbak Kaye. Ada Narotama. Kopi Aisyah. Enggak. Nyanyi ya. Ya. Iya. Gua ngape Gus aja silang. Aku tekan gendang tresno. Lelang nangis moro. Rawi sepurasa. Nambani ati ku jiwa. Ekang mas temena atiku. Iya, iya. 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 Turang gimana? Enak, Pak. Turang Gaulung. Nang Gojo Juni. Sak jose. Iya. Mina Jaya lagi. Iya, iya. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi kang nandang asmara Gusti kula paringa usada. Sapa sing nyuting? Oh iya. Rembulan ing wanci wengi nambahi kesing ati iki ka video kok ngilangi apa lho opo janatine ngendi do wong manis sing tak anti-anti arep apa golek iki enak kok. Boleh bergoyang yuk. Go loh. Say. Apa? Basnu. Sa, sa, sa. La la la. Bebek ngendok.